Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagyo wilujeng dumateng sagung para lenggah undangan yang satu kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak mayu bagyo pagelaran cara lan kula mampah midhalem dipun bapa kasno dala ibu lampi grenjengan Sekar Bojonegoro kadhe ajat mangayu bagyo putra putrinipun Diah Ayu Triyawulan dari kang pikantuk putra ka Bagus Nur Sarmandi dipun wontenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Kula katerakan sagung para lenggah para mitra kabdayan Jawi ingkang satu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula wantun cumantaka wonten sasana langan beksa. Mboten ate kesangiranging suba sita trapsila unggah ungguh tata krama. Ananging kala dengan pakaryan dahunipun boga kasrut dalai bola pisah keluarga minangka adicara bagi sampun pagelaran kasebat pranata cara langan beksa utawi pramugari ing dalu menika. Mila katerangan sadherek kawitan pagelaran sepindah kirang kehormatan katuraken kunjupipun bapak ingkang bajet. Bapak ingkang kawugan, bapak ingkang hamengkugat. Kunjuk bapak kasrut dalai bola pisah keluarga. Ing kehormatan katuraken kunjupipun ibu kepala desa Sekar saha sedaya bapak ibu perangkatipun. Bapak saking Muspika Sekar saha setapipun Bapak Seksi Kebudayaan samangke dalam Dinas Pariwisata. Ugi katur hormatan kunjuk sagung para lenggah kakung wiwah putri dalah para pamirsa ingkang satuh bekti. Sakderengipun kawitan langan beksan kawitan monggo hamuji suring Gusti Kang Maha Agung. Dene para kawing dalu tasapikan tuk berkah rama didaya so inayahi pencak mangempal narak mangayu bagi bapak kasoro sakwarga kanthi kanthi kawinan turah harjan nir ing sami kala ing dalu menika. Ugi lumampah pagelaran pahargan mangayu bagya bapak kasno mahargan kang putra dalam putripun Diah Ayu Triyawulan dari kang pikantuk putra ka Bagus Nur Sarmani. Ha mangayu bagya sagung para ingkang sampun rawuh ngambali atur kula sesulihipun bapak kasno talipun pisah sakeluarga ngelerakan rasa pangraos ingkang medal saeng werdi. Yuwun gong samudra pangarsuru pangapunten mbok menawi to hanggenipun pitipun mbok kasno dalah ibu lampi caos pasboto dumateng sagung para kanthi iki babagan palanggahan kirang nuju prana atur dedaran tonjukan kirang miroso lepat kula sesulihipun bapak kasno dalah ibu lampi sakwarga lumunturing sih pangapunten ingkang kala suwun. Ugi adicara langan sapa hargan langan besan lumampah ing dalem mangayu bagyo kang putra putripun Diah Ayu Triyawulan dari kang pikantuk putra ka Bagus Nur Sarmani. Hamang ibek sagung para ingkang sesepuh menawi sepenggang sampun rawuh kakung sumana putri kasuwun pangestunipun utawi doa restunipun. Mugi tempatan kalih dipun paraga langen bangsa ing benjangipun. Tempatan kalih tasih pikantuk berkah ing Gusti Kang Maha Agung mugi anggen bebrayan manggeo raharjo selami-laminipun. Tinebih marang rubeda tansah cinaket marang kabejan. Mugi jumbo ingkang kinayuh minum bapak kasno dalah ibu lampi putra putri rahmi gunane tumrap keluarga sumrambah nusa bangsa ugi tumrapipun agama dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Hamila kanthi bombonge pengalih bapak kasno dalah ibu lampi kanthi pagelaran bahagia pahargian lumampah pagelaran kairing saking paguyuban seni kerawitan saking Pujangga Laras Mice sing dusun deling malah tersekar kawangku Bojonegoro kating pangarsa dipun Mas Joko S. Badhe kaibur dening Eko Dwi kalih waranggono nggih waranggonipun kakak adik ingkang setunggal mijil sing dusun kolong laladan ngasem kawangku Bojonegoro Diah Ayu Bariem Ningsih Dias ingkang ngongko kalih ugi saking kolong Diah Ayu Apriliawati. Iki pagelaran kasengguyung audio sound system ISK ugi saking kolong asem dalah kasuting multimedia syuting
mitra saking Gayam. Minangka dicara langen bangsa kala piyambak kabiyantu kadang-kadang ing mangki lumampah marjuki jeneng kula ngasem Bojonegoro. Dereken pagelaran sagung barga kang sampun rawuh kasuwun mangayu bagya gilir kemanti. Ngagem sampun derek regengaken swasana adicara langen beksa ingkang pentas ing dalu menika. Kula kinten ing dalu atur kecekap wonten kirang langkung nyuwun gong samudra pangrasami. Billahi taufiq wal hidayah warido walinayah idinis siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng amirsani. Duun kaula. Duun. Thank you.
yatin was pokokku micil tuhu dahat tanpa karanya sengkang rina pekan gusti gelung rindu saksa karanya suma orang gambir